Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina sadhuuna wa akeh yakfuruna kang podo kafir sebab ladzina biayatillahi kelawan pira-pira ayati Allah wa yaqtuluna lan podo mateni sebab alladzina afikiratin lan iku tebing dalam kira aswici yuqatiluna utawi dawuh yuqatiluna annabiyina ing pira-pira nabi bighairi haqqin kelawan tanpa hak. Bayak dulu nalan podo mateni sebab aladina, aladina ingung akeh yak muru nakang podo perintah sebab aladina bila kesudui kelawan adil, bila adil itu kesi kelawan adil. Minan nasihale tetap sangking para menungso. Bahu mutawi aladina yak furuna bayatilah wayak dulu nan nabi nabi kau dihak. Ikwal Yahudu kaum Yahudi. Ruwiyah dan cerita ke apa naum setuhune Yahud. Iku kota lu podo mateni sopo Yahudi salah satan ing telu arba inalan patang puluh apane nabiyan nabine fana hahum mongko nyegah ing Yahudi sopo miatun wong satus wasab unalan pitung puluh min ubatihim kang tetap sangking pira-pira wong ahli ibadah Yahudi fakota lu mongko podo mateni sopo Yahudi ing miatun wasab una min ubatihim min yaumihim sangking dinone Yahudi babasyir humongko iku bebungau siro ing alladzina yakfuruna biayatillah wa yaqtuluna nabi-nabi ghairi haq a'limhum tegese merohno siro ing alladzina biadabin kelawan sikso alimin kang banget lorone mu'limin tegese kang larake. Waktu krul bisyarati utawi nutur lafat bisyarah iku tahakumun geguyu bihim kelawan alladina wata khulat lan manjing apa alfa ufa fi khobari inna ing dalem khobari inna li shibhi ismiha krono serupane isimi inna al mausul ikang rupa mausul bisyarati kelawan syarat ula ikau tawi mengkono-mengkono aladin yang furuna iku aladin abang akeh habitat kang lebur batla tegese batal lopo amaluhum biro-biro amal aladina ma tegese barang amilu kang podo amal sopo aladina bayani min khairin saking kebagusan kasutakotin kaya sutakowa swilati rahimin lan nepung sana fitunya yang dalam tunya wal akhirat lan akhirat falang tidak ada mongko orano pemilang-milang iku mawujud biha kelawan amal yang ada misyarti ya krono ora ono ni syarati amal wama lan ora ono lahum iku tetap kedui aladina minna syirina utawi wong kang podo nulungi maningin ati kesi wong kang podo nyegah kabeh minal adabi sangking sikso wallahu a'lam bisawab.